Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi sahabat semua. Rahayu salam budaya. Rahayu selamat sarapan saya. Kali ini saya akan sepilkan pembuatan jembatan ini dimulai dari pemindahan batu pondasi bersama warga dengan bapak-bapak TNI. Ini mau sarapan dulu. Sarapan nggih. Monggo. Sarapan. Pemindahan batu hampir selesai. Ini waktunya sarapan. Posisine piye? Sing arep ngaduk sapa? Kok celak mriku mawon. Mriko. Lokasi, Pak. Ngalor dan kemet. Iya. Sing ngarep minger idol. Wop. Kon, kene diganjel ora? Lah mangap koyo ngene. Niku ora nyebut. Nang ape olehno Posisine piye? Pisan. Penak marep wetan. Lah ngedai bahanmu. Marep Bahanmu iki to, Pak. Wis oleh kula. Oh, anu iki to. Ayo, ning etan iki. Yo kulon iki. Iki lho. Wis oleh kulon. Nah, karek. Nggih ngisi pasir karo anu. Bener anak. Ngisi pasir karo watu. Malah anu kecobat lho kok anune. Iya. Aduan. Iya. Talange iki lho. Talang iki langsung anu to, langsung rusokne lho. Masa langsung ning mall. Pak Jaldiri kok, Pak Jaldiri nggih. Pak Jaldiri mana? Ning anu Saya tangga video sih. Monggo sarapan. Monggo. Pemindahan batu hampir selesai. Terus sarapan. Ya, entek ngene. Mboten lho watune lho. Mentek pokoknya. Tinggi perkiraan sarapan sampai yuk. Saya kono. Napa nggih? Jadi Mas, ya dalan molen iki jenenge ya. Ngono ta Bu sik? Pasik. Bungal pundi lho, Pak? Ning rayun, laung. Cek. Baosan. Cek. Sarapan. Untuk mengerti mampir bungkang, Son. Oke, follow sekian, terima kasih videonya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Teh, iki sarapan.